Faslun ai hadza faslun utawi iki iku ana fasal swiji fi dzikri syai'in ing dalem nutur suwiji-wiji minal a'yani saking pira-pira kahanan al mutanajjisati kang kena najis. Wa malan perkara yadhuru kang bisa suci apa minha saking ikilah a'yan bidibagi sebab den sama. Wa malan perkara la yadhuru kang ora bisa bersih apa ma. Wa juludul maitati utawi pira-pira kulite batang kullaha ya sekabehane juludul maitah iku tadhuru bisa suci apa juludul maitah bidibagi kelawan den sama. Sawaun iku padha uga fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono tadhuru bidibag maitatu makulil maitatun utawi batang makulul lahmi kang den pangan dagingi wa ghairihi lan sakliyane ikilah makulul lahmi. Wa kaifiyatud dibagi utawi tata carane nyamak iku ayun za'a yen to den copot utawa yen to den ilangi apa fudulul jildi pira-pira turahane kulit mimma saking perkara yukfanu kang den bacinake apa ma hu ing ikilah jilid min damin saking getih wanawihi lan sepadane dam bisyai'in kelawan siwiji-wiji khirifin kang sepet. Contone ka'afsin kaya babaan terengguli. Ka'afsin kaya babaan terengguli walau kana senajan ana apa al-khirifu sepet iku najsan najis. Contone kadhirki hamamin kaya taine manuk doro. Ya kafa mongko cukup apa ikilah najis fit dibagi ing dalem nyamak. Bab ini menerangkan tentang benda-benda yang kena najis. Artinya benda-benda yang kena najis itu ada kalanya sebelumnya itu belum najis juga bisa dimakan, ada kalanya sebelumnya itu memang bisa dimakan, tapi karena matinya itu bukan menggunakan proses penyembelihan secara syariat, maka ada beberapa bagian yang bisa dimanfaatkan. Nah, ini kasus spesifik terkait dengan pemanfaatan kulit sapi sama. Contoh, sampean mempunyai sapi gede, entah sebabnya apa tiba-tiba mati. Nah, kulit sapi tersebut bisa dimanfaatkan, bisa menjadi suci, tapi bukan untuk dimakan. Sucinya itu suci untuk dipegang dan bisa dimanfaatkan, bukan untuk dimakan loh ya, karena statusnya maita. Nah, yang terjadi ini kulit dari hewan itu bisa suci, caranya dengan disama. Dan saya pemane arep gawe beduk masjid delalah
ana sapi mati ning kali, cekel wae ngono. Terus suwe dikuliti, dagingnya dicolna, kulitnya diambil. Nah, proses menyamaknya ini di situ harus menggunakan sesuatu yang bisa menetralisir daging-daging itu. Karena daging yang menempel pada kulit itu harus hilang, dan caranya menghilangkannya itu harus dengan sesuatu yang pahit-pahit meskipun itu najis. Dulu atau Hiriah pernah waktu sapi itu pernah lama kok. Yang beduk itu buat itu pertama dikom di belakang itu cem-ceman. Ya itulah kolam itu baru terus dipet. Nah, yang membusuk itu kan karena daging yang di dalamnya ada darah. Kalau tidak direndam lalu terus dikeringkan menggunakan sinar matahari maka akan membusuk. Nah, ini caranya menyamak itu ya harus melalui proses-proses apa ya? Menghilangkan daging yang menempel pada kulit, ya, menghilangkan daging yang ada pada kulit, lalu menyampur dengan sesuatu yang dapat menghilangkan baunya dengan cara yaitu meskipun dengan benda kotor. Yembo kowe kok iso kudu meskipun nganggut teletong utawa nganggo ini telek manuk. Saya kurang tahu ini apa ora enak ketemu barang ora enak akhirnya jadi enak ya ora enak secara dipangan sih, maksudnya bisa hilangnya saya kurang tahu. Nah ini hikmat tasrihnya memang harus perlu dicari. Saumpama zaman sekarang ini teknologi tepat guna kan sudah banyak. Kulit itu diambil dimasukkan apa mesin gitu keluar langsung jadi. Kira-kira bisa apa enggak? Nah, ini bisa jadi skripsi ini kalau sampean mau meneliti ini. Tapi penelitiannya ini di mana ini sulit ya. Soalnya kebutuhan kulit itu sesuai dengan perkembangan zaman ini banyak sekali. Nah, kalau ingin tahu proses yang sebenarnya yang dilakukan oleh kawan kita pengusaha kulit, prosesnya bagaimana, sampean bisa studi banding. Saya punya kawan, kebetulan saya ini juga belum paham cara mengelola kulit-kulit itu, baik yang bangkai maupun yang tidak. Biasanya kalau bulan besar ini kawan saya itu ngepul kulit-kulit, meskipun terjadi perdebatan bagaimana hukumnya kulit korban dijual kan gitu kan. Nah ini terjadi itu antar imam mazhab itu berbeda pendapat. Kalau Syafi'i tidak boleh, kulit pun harus dibagi, tidak boleh dijual itu gitu. Tapi ulama mazhab yang lain itu caranya menghela biar dikasihkan seseorang kulitnya, persoalan nanti dijual itu urusannya yang dikasih. Anaknya no. Pada baik sekarang wong sing nyembelih sapi kalau memang diberi ongkos, diberi honor itu harus berupa daging atau kepala atau uang. Lalu kalau kepala bagaimana hukumnya? Tidak boleh kan Syafi'i? Tidak boleh satupun bagian dari hewan yang dikorbankan itu digunakan menjadi upah bagi penyembelih. Maka kalau ingin memberikan upah harus dicarikan uang yang tidak berstatus. Ya, tidak berstatus. Makanya orang yang mudhohi ini dalam urunannya, kalau yang urunan loh ya, di situ kalau membeli harus ada uang ongkos untuk pemeliharaan berikut dengan uang pelaksanaan.
Nah, itu nanti bisa diambilkan dari situ. Nah, terkait dengan kulit ini biasanya ya helah. Ini nanti mestinya nanti di fikih korban. Ini nanti kalau pelajaran dabiah kita perbanyak dengan fenomena yang sering terjadi di masyarakat itu. Nah, kapan-kapan monggo sampean kalau pengen studi banding terkait dengan tata cara pemeliharaan kulit itu yang terus diekspor itu ada di Purwokerto di dekat utara Andang Pangrenan. Di situ ada pengusaha kulit dan itu sahabat saya. Kalau sampean mau ke sana bisa tak linkkan gitu. Tugas sampean ya meneliti bagaimana dan itu nanti bisa menjadi sebuah temuan keilmuan atau khazanah keilmuan yang nyata antara praktek fikih dengan realitas yang ada itu bagaimana. Itu nanti kajiannya itu istiqrarun nadhariyah fi jildil adhiyah wa tatbiqiha. Ngono ya judulnya. Penerapan teori penyembelihan berikut dengan pemulasaraannya atau pemeliharaannya dengan realitas masa kini. Kira-kira begitulah. Ini sayang coba sampean ngeliatin yang Google itu. Kira-kira PT atau apalah yang ngurusi bagian kulit wis tau roh. Nah, ini menarik. Jadi sampean akhirnya tertarik. Nek sampean tertarik kudune ditugasi. Lah ngene sampean kan nek kon metu seneng kan. Apa meneh dalihe wis studi banding terkait dengan cara pengelolaan kulit. Lah ini tugas fikih. Maka sampean metu seneng ge sampean tak tugasi sowan maring anak. Nanti tetap nganggo surat begitu biar sampean diterima cara-caranya biar diterangkan. Dan nanti kita presentasikan di sini hasilnya sehingga kawan-kawan kita ini dalam memahami teks fikih ini tidak hanya sekedar teori tapi juga melihat prakteknya. Bismillahirrahmanirrahim. Illa jildal kalbi angin kejaba kulit asu wal khinziri lan celeng. Nah ini sampai kapanpun kulit kedua satwa ini, kedua hewan ini itu tidak bisa disama. Selain itu bisa. Maka ada orang ini, kalau zaman dulu itu saya pernah lihat itu ada seorang kiai ini alas duduknya ini terbuat dari kulit macan. Keren ya. Kulit macan loh, wong nyawang ki wis hebae ana gitu loh. Lah nek sing kana kiai lara ambien kuwe kulit pedus. Nah, digawe lungguhan. Niku ya mungkin wayah korban kuwe didianu. Go lungguh ki kan maden keren loh. Lungguh ke kulit ngono kan. Nek ambien itu salah satu terapinya sering duduk di kulit kambing. Itu pun kambingnya saya kurang tahu, entah yang domba atau kacang nggak tahu. Tapi yang jelas kaitannya dengan mistik itu kulit macan. Golek macan bewang lagi ya. Angel ya, sampean ketemu macan kira-kira wani nyedek apa malah melayu sampean. Sampean malah sing melayu sing diparani macan malah gitu. Tapi orang dulu itu begitu. Sehingga ya raja-raja juga entah itu asarnya, katanya itu yaitu tadi orang yang melihatnya itu orang yang duduk di atas kulit macan itu kewibawaannya macan itu auranya itu bisa menyatu dengan orang yang duduk di atasnya. Nah, begitu juga ada yang membawa kulit kidang, ngono kan? Kulit kidang ada rajahnya, masih ada nggak ya seperti itu? Oh sampean nggak ngerti, sampean lagi santri milenial, jadi rapat yang ngerti kayak gue. Ngerti nih gue pokoknya lah Android gitu kan, Android. Nah ini ya berarti dua hewan ini.
Wamalan perkara tawallada kang lair apa ma min huma saking karone kalep lan khinzir. Au min ahadihima utawa saking salah suwijine kalep lan khinzir. Ma'a hayawanin sartane hewan tohirin kang suci. Apapun jenisnya yang dilahirkan oleh dua hewan ini, meskipun itu berupa manusia nganti mondok nganti ning tohiriyah nganti mlebu ning kelas kene, kowe tetep najis munggol ladoh. Jika memang sumbernya nasabnya itu dari dua hewan ini, gitu ya. Makanya ada pertanyaan di Basul Masail itu begini, bagaimana hukumnya seorang santri ya wonge cakep ya hafidhah ngono iku wis pokoke main lah. Terus setelah sholat Id dia disembelih. Ya jawabannya ya ora oleh. Tapi terus begini, ada tambahan pertanyaannya. Dia ternyata bukan lahir dari ibu yang bernama manusia, tapi dia lahir dari ibu yang bernama kambing. Nah, ya kira-kira saiki ana kawedhus nglairke anake rupa menungso persis kaya menungso kaya iki. Pertanyaane, kuwe bapake bapake wedhus iki kira-kira wedhus apa wong kira-kira? Kira-kira piye? Ana wedhus nglairke wong. Ya wedhus tapi bentuke kaya wong, persis kaya wong. Kalau memang kambing yang seperti manusia itu dan nalarnya seperti manusia, itu nasabnya pada induknya itu kambing, ya itu sembelih ya ora masalah. Karena dia bukan manusia, dia statusnya hewan. Lamun ono. Terus kapan terjadi? Ya pokoknya suatu saat nek ono ya oleh disembelih. Meskipun dengan tangisan keluar tangis darah ya arep disembelih ngono ya. Ya iku nggo guyon niku ngono iku. Ning ya iku mau ana wedhus nglairke wedhus tapi bentuke kaya menungso. Lah pertanyaane aku, nek ibune si wedhus. Lah bapake si kira-kira iku kira-kira iki wedhus apa menungso? Nah, ngono iku. Selama ini itu wedhus menikah kawin dengan wedhus keluarnya wedhus. Lah saiki ana wedhus kok setengah wong setengah wedhus. Lah iki pertanyaane ya jangan-jangan bapaknya yang punya wedhus. Nah itu ya hukumnya mengikuti status induknya. Nanti di bawah akan disebutkan juga hewan yang mengikuti induknya. Bismillahirrahmanirrahim. Falaya duru mongko ora bisa suci apa kulit bidibahi kelawan den sama. Ya, apapun kulit yang berasal dari dua hewan yaitu babi dan asu dan anjing maka tidak bisa disama. Selain itu bisa. Wa admul maitati utawi balungi batang wasaruha lan rambute batang iku najisun najis. Seluruh balung bahasa Indonesianya apa? Seluruh tulang dan rambut dari sebuah batang, sebuah ini ya binatang yang sudah meninggal maka najis. Ya, apapun. Wa kadalan iku kaya mengkono-mengkono najis almaitatu utawi batang. Aidon kelawan manetan apa ya iku wa kadalan iku kaya mengkono najis almaitatu utawi batang aidon kelawan maneh najisuhu iku najise ikilah kulit. Wa uridalan den karepake biha kelawan ikilah maita apa azailatu hayawan kang ilang sifat apa azailatul hayati hewan kang ilang sifat uripe bi ghairi dukati bi ghairi dukatin kelawan tanpa anane sembelihan syar'iyatin kang bangsa syar'i.
Fala istasna mongko ora den jabake kina idin ing dalem mengkono-mengkono. Bi ghairi dukatin syar'iyatin. Apa janinul mudakati widungane hayawan kang disembelih. Ida kharaja nalikane metu apa ikilah janin mimbatni ummihi saking weteng ibune ikilah janin maitan hale mati li anna dukatahu krana sak temene sembelihane ikilah janin iku fi dukati ummihi ing dalem sembelihane ibune ikilah janin wa kadalan iku kaya mengkono-mengkono umuhu ghairuhu utawi liyane wa kadalan iku kaya mengkono-mengkono janin ghairuhu utawi liyane janin minal mustasnayati saking pira-pira perkara kang den jabakake al madhkurati kang den tutur fil mabsutati ing dalem kitab kang den dawakake penjelasane sumastasna nuli jabakake sapa musonep min sya'ril maitati saking rambuté bathang jabakno kaulahu ing dawe musonep rupane dawa ilal adamiyya angin kejaba batange anak Adam fa inna sya'rahu mongko sak temene rambuté ikilah adamiyya iku tahirun suci kamaitatihi hale kaya batange ikilah anak Adam wa kada al maitatu aidan naswa urida bi azailatul haya bi ghairi dukatin syar'iyatin ya seluruh kulit dari hewan yang mati yang hilang kehidupannya tanpa adanya penyembelihan maka kulitnya itu najis kecuali di sama terus fala yustasna kinaidin janinul mudaka jika ada hewan yang sedang bunting lalu disembelih maka janin yang meninggal dalam perut ibunya itu statusnya mengikuti induknya. Nek disembelih dengan cara syar'i maka janin yang ada di dalam perut induknya itu menjadi halal. Tapi kalau tidak disembelih secara syar'i maka janinnya juga tidak halal. Contoh, sampean pengi korban golek wedhus lanang ora entuk. Wis kepepet, wis hari tasrek wis meh rampung sampean entuke wadon enggak masalah. Korban pakai wedhus wadon enggak masalah jane. Itu ngono. Lah nek meteng itu juga sebetulnya nggak boleh nek meteng. Ya, nek hewan yang untuk korban itu syaratnya harus seluruh anggota tubuhnya ini normal, sempurna. Maka yang terjadi di sini sebelum hari raya kurang 1 bulan itu ada sapi yang mau dibeli oleh panitia korban. Pagi hari tadi di DP-ni, esok paginya itu buntutnya sudah terpotong dua sapi terpotong buntutnya dan itu separuh. Nah ini kira-kira heboh apa itu? Ya heboh lah. Itu berarti aku mikir-mikir harga sapi itu 22.500.000. Ya. Setelah sapi itu dijual dua cuman payu 25 juta. Berarti susut harganya berapa? Satu sapinya siji 22.500.000 nek loro piro? Berarti kan dadi sapi ini loro ke 45 juta kan. Berhubung buntutnya itu dipotong karo seseorang maka dijuallah sapi itu harganya susut hanya menjadi dua itu 25 juta. Dua sapi 25 juta, berarti rugi piro? 20 juta. Aku jadi mikir, berarti kue regane buntut siji 10 juta. Iku cara gawe sop ngono. Neng lah, buntutnya itu statusnya itu bukan buntut yang halal. Karena apa? Karena buntut tersebut dipotong dari hewan yang hidup, tidak menggunakan penyembelihan yang secara syar'i. Penyembelihan yang secara syar'i itu
mari ini tenggorokan harus terpotong, wajaden harus terpotong di sini. Motongnya itu di tengah, tidak boleh di sini nggak boleh. Makanya ini sampai janjinya perlu simulasi. Ya pokoknya intinya itu hewan yang halal itu syaratnya harus melalui penyembelihan yang menurut ajaran syariat. Dan nek kaya kue urip-uripan dipotong niku, ya iku batang datine. Lah lamun ana wong ngidam kaya kowe dewan kaya kowe berarti buntut siji mau 10 juta nggo sop kaya ngono ya. Sakmene lah ya, rambutnya sakmene. Nah. Begitu juga ketika sapi itu hilang buntutnya separuh, itu akan mempengaruhi fisik dari hewan tersebut kalau lama. Lah saiki ngene, fungsine buntut sapi sing ana rambutnya ku nggo apa? Nah, salah satu fungsinya saya sampai tanya dengan dosen UNS, sahabat saya Pak Dokter Adi Magna itu Solo. Salah satu fungsinya adalah rambut-rambut dari buntutnya itu untuk menghalau hewan-hewan yang nempel pada tubuhnya yang nanti akan mempengaruhi kadar bobot fisiknya. Ada hewan itu kalau nempel cek itu hurung getih nggak copot ada. Lah iku nek terus infeksi. Buntute ilang, ana kewan nyokot terus nganti infeksi. Buntute juga nganti infeksi, kira-kira sapine tambah lemu apa tambah kuru. Nah, akhirnya iku. Makanya menurut mazhab Syafi'i, ternyata hewan yang mau dibuat untuk korban harus fisiknya sempurna. Beda dengan mazhab lain. Kalau mazhab lain ada yang mengatakan kalau korban itu yang diambil itu dagingnya, maka jika ada bagian-bagian tubuh yang hilang atau terpotong tapi tidak sampai mengaruhi dagingnya, maka boleh. Nah, ini pendapatnya Imam Hanafi. Neng Syafi'iyah nggak boleh. Cara tak takoni sampean ngene iki, sampean arep korban wong pitu sekeluarga, bareng ngono sapi ini buntute langka, kira-kira sampean sebagai mudhohi sing urunan 2,5 juta korban sapi buntung, kira-kira sampean ning ati srek apa ora? Joy, mosok korban sapi buntung ngono kan, malah tanggane glendengi kabeh, ora melurun malah. Ya kae lah anu guyonane. Senjata yang paling tajam di Jepang itu apa namanya? Samurai ya. Kalau di Cina apa? Nah, kalau di Indonesia senjata yang paling tajam adalah mulut tetangga. Iya toh? Iya ora? Mulut tetangga itu tajam itu. Iya ora? Lha saiki mulut tetangga kita iki sedang kacau. Ngono, ana wong ku arep dilamar ya ngene, ana perawan tuwa, diomong ra ning desa. Breng. Engko dilamar karo wong kira-kira tidak sesuai dengan statusnya, ngene iku mosok kentuke kaya ngono ki jan sing lamar bocahe jan anu ngene diomong ngono terus ngono batine ya sing lakoni ya bingung ora bingung iki piye to ora entuk anu rak jomblo kesuwen diomong entuk jodoh diomong iya to engko duwe gawe ya ngono diomong ternyata iki mulut tetangga itu jauh lebih tajam. Makanya nggak usah direwes itu. Ngurusi omongane tonggo ya ana rampung. Nah, terus pengecualiannya seluruh maitatul adami ya, mayit yang dari anak Adam di situ tidak najis. Seluruh anggota tubuhnya tidak najis selama anggota tersebut belum membusuk. Nah, membusuk itu kan aliran darah yang mandek, ya toh? Aliran darah mandek kayaknya deleng sampean ana wong mati terus membiru lagi. Ketika fisik itu darahnya mandek maka akan membiru menjadi sebuah nanah, lalu lama-lama itu weteng terus kene mayit iku terus langsung jeblos. Ngono iku mbuh iki sih wong alam tapi jering ngono.
Faslun ay hada faslun fi bayani ma ing dalem nerangake perkara yahrumu kang haram apa istimalu amre gunakake ma minal awani saking pira-pira wadah wa malan perkara ya juzu kang wenang apa ma wa bada'alan ngawiti sapa musune bil awali kelawan kang pertama faqala nuli ngendika sapa musune ngendikane ngene wala ya juzu fi ghairi daruratin li rajulin aw imra'atin istimalu syai'in min awanid dhahabi wal fiddati wala ya juzulan ora wenang fi ghairi daruratin ing dalem sakliyane tingkah darurat li rajulin kedue wong lanang au imraatin utawa wong wadon sing ora wenang apa istimalu syai'in amre nggunakake suwiji-wiji min awanid dhahabi saking pira-pira wadah emas wal fiddati lan perak la fi aklen ora ing dalem mangan wala fi syurbin lan ora ing dalem kanggo ngombe wala ghairihi malan ora saliyane aklun wa syurbun wa kama yahrumulan kaya oleh haram apa istimalu ma amre gunakake perkara dzukira kang den tutur apa ma ya yahrumu haram apa ittikhaduhu ngalap ikilah ma min ghairi istimalin saking saliyane amre gunakake ing ma fil ashahi ing dalem kaul kang sahih ya. Pasal ini menerangkan sesuatu yang diharamkan dalam penggunaan bejana. Begitu juga sesuatu yang diperbolehkannya. Imam Musoneh mengatakan yang pertama, tidak diperbolehkan membuat bejana yang terbuat dari emas dan perak kecuali dalam keadaan darurat. Ya, kecuali dalam keadaan darurat. Lafi aklin, bukan untuk makan, bukan untuk tempat minum. Ana wong gawe piring terbuat dari emas gumangan ki gak oleh. Gelas nggak boleh. Yang darurat itu hanya untuk perhiasan, itu pun sedikit. Nanti di bawah akan ada penjelasannya. Ya. Apalagi membuat sesuatu ya, yang terbuat dari emas dan perak, yaitu berupa tempayan atau bejana yang tidak ada gunanya sama sekali, itu malah haram. Terus wayah rumulan haram aidon kelawan mane apa al-ina awada al-mutlaqu kang mutlak atau al-muttaliyu kang den sepuh bidhahabin kelawan emas au fiddatin utawa perak. Ngono mau in hasala lamun hasil apa ikilah ina minat tilai saking sepuh in hasala lamun hasil minat tilai saking sepuh apa syai'un suwiji-wiji bigorodi kelawan mentokake ing ikilah mutlak alama ing alam nari ing ngatasé geni. Haram hukumnya membuat tempayan atau bejana yang disepuh dengan emas atau perak dengan catatan cara menyepuhnya itu harus menggunakan perantara yang namanya api. Nyepuh nganggo api ya. Ning pasir kan ngono ya. Waya juzulan menang apa istimalu ina'i ghairihi ma amre gunakake wadah sakliyane ikilah emas lan perak. Ai ghairu dhahabi tegese sakliyane emas wal fiddati lan perak minal awani saking pira-pira wadah. Jelas diperbolehkan membuat bejana yang terbuat selain perak dan emas. An-nafisati kang indah. Contohnya kainain kaya wadah, kaina yakutin kaya wadah saking inten. Boleh Anda membuat wadah apa gitu terbuat dari intan. Wa yahrumu lan haram apa alina wadah al-musabbabu kang den tambal bidhabbati fiddatin kelawan tambalan perak kabiratin kang gedhe urfan ing dalem adate lizinatin krana arep pepaes. Fa ing kanat mongko lamun ana apa ikilah fiddah iku kabiratan gedhe li hajatin krana anane hajat ya jaza mongko wenang
apa istimal ma'al karohati sartane makruh au sawhiratin utawa cilik urfan ing dalam urfe. Nah, di sini haram membuat bejana yang ditambah dengan perak yang besar menurut adat, yaitu digunakan untuk perhiasan. Fa in kanat kabirotan li hajatin jaza. Andai saja penggunaan fiddah di situ untuk sepuan fiddah perak di situ ada kebutuhan, maka diperbolehkan dengan catatan hukumnya makruh. Ya. Tapi kalau sedikit tidak makruh. Ya. Ausawiratin urfan li zinatin kurihat mongko den makruhake apa dobah. Ya. Nek siti nggo perhiasan kue makruh, tapi yang tidak boleh itu kalau peraknya besar, kecuali catatan memang ada hajat, ada kebutuhan yang mengharuskan menggunakan sepuan dari perak. Auli hajatin utawa krana hajat fala tukrohu mongko ora makruh apa ikilah dubatul fiddah. Amma dobatud dhahabi anapun utawi sepuhan emas iku fatah rumu haram apa dobatud dhahab. Beda dengan sepuhan emas. Kalau tadi sepuhan dari perak masih ada moderasi, masih ada ada kemekruhan, tidak sampai haram. Ya, di situ catatannya kalau penggunaannya sepuhan dari perak itu cuma sedikit, juga ada hajat, meskipun hukumnya makruh, tidak sampai haram. Tapi kalau sepuhan emas di situ fatah rumu mutlakon kelawan mutlak. Kama sahaha kaya uli nyehake wing mas sapa Nawawi Imam Nawawi. Faslun ayada faslun fi istimali alat siwaki ing dalem nerangake pira-pira amre gunakake alat siwak. Wahya utawi istimalu alat wahwa utawi siwak iku min sunanil wudu'i setengah saking pira-pira sunai wudu. Wahya telakulan den ucapake apa asiwaku siwak aidan kelawan maneh alama ing atase perkara yustaku kang den gawe sikatan bihi kelawan ma apa min arakin apa bihi lan ma min arakin saking kayu arok wanahwihi lan sepadane arok. Ya. Pasal ini menerangkan tentang alat siwak. Ya. Menggunakan siwak itu merupakan kesunahan wudu. Nah, kesunahan wudu. Terus siwak itu sesuatu yang digunakan untuk bersikat gigi, yang medianya menggunakan kayu arok. Begitu juga sesuatu yang lain. Wanawi, yang penting di situ ada catatannya, harus kasar, harus bisa menghilangkan kotoran, begitu kan? Tidak berupa benda tajam. Itu ono wong sikatan nganggo kaca ya ngono lakoni. Nah. Wasiwak utawi siwak iku mustahabun dan sunahake fi kulli halin ing dalem saben-saben tingkah. Fi kulli halin ing dalem saben-saben tingkah. Walayu krawulan ora den makruhake apa siwak tanzihan kelawan makruh tanzih illa ba'da zawali angin kejaba ing dalem sakwuse lingsiring srengenge lisaimi keduwe wong kang puasa. Fardhon iku anane poso fardu au naflan utawa poso sunnah. Hukum awal melakukan siwak itu sunnah. Ya. Tapi hukum sunnah itu menjadi hilang ada pada 3 tempat. Yang pertama yaitu jika siang hari pada orang yang berpuasa bersiwak itu hukumnya makruh. Artinya makruh itu lebih baik tidak dilakukan. Tapi kalau memang mengharuskan untuk bersiwak karena ada kepentingan, maka tidak masalah. Ya, ad-daruratu tubihul mahdurat. Di sini contohnya sampeyan waya puasa jebule sampeyan kuwi arep ngadep dosene, arep ujian skripsi sama. Nah, sampeyan ini kan mau bergumul dengan banyak orang, padahal bertangi turu.
bar tangi turu ya, karena tidur itu kan akan mempengaruhi bau mulut. Nera percaya sih ngono, sing ngantukan kutuli bau mulut ya ambune ra enak ngono. Karena apa? Karena mulut itu berdiam diri terlalu lama. Jadi wong anggere meneng kesuwen kuwi sing akeh bau mulut itu basin. Ya pernah apa tumon sampean ilere wong ambune wangi? Oh, nek ana iki diwadai botol kena nggo minyakan nek wangi ngono. Ora usah tuku ngono. Minyak cap iler ngono ya. Ngono. Itu salah satu. Lah bagi yang orang yang melakukan puasa di sini hukumnya makruh. Makruhnya dari mana? Ya dari hikmatut tasrih. Karena baunya orang yang berpuasa itu ada janji langsung dari Gusti Allah, yaitu baunya nanti akan berubah menjadi misik. Meskipun hadis itu di kalangan para muhaddisin itu sanadnya ada yang kurang sahih. Saya tak pernah melihat Kiai Mustafa Yakub, almarhum Kiai Mustafa Yakub itu yang alumni Tebuireng itu, yang mempunyai pesantren Darus Sunnah. Beliau memang studinya itu hadis. Ini kritik ini bau orang yang berpuasa itu, bau basin orang yang berpuasa itu besok akan berubah menjadi misik. Itu dikaji ulang itu. Sayangnya saya kelupaan yang kesimpulannya saya kelupaan. Itu nanti sisi mana gitu loh ngambilnya. Saya cari-cari buku saya ini ketelisut di mana gitu. Itu. Jadi ini padahal hadis itu yang populer ya. Ketika hari Ramadan mesti kan naumu shaimin ibadatun. Ngono ta lho, sing poso turu bae. Ya itu juga dikritik iku. Lah terus saiki poso iku le turu tok terus ibadah apa ngono ya, jawabe gampang nek santri. Lah daripada nyong melek ngrasani wong ngono. Ya iya sing ngono ya ngono ning ya aja ngono lah, ngono kan. Artinya tetep ya ana rekasane sithik ngono. Satu dia calana malah daplek ngono iku. Ngono bar subuhan turu tangine jam 5 sore. Lah kowe posone pirang menit iku? Setengah jam tok. Ana apa ora sing kaya kowe? Niku salate terus tarawih kok rino ya kodok jenenge ora bengi. Ngono ya. Nah ini. Terus ya baik puasanya sunnah maupun fardu. Ketika masuk waktu menjelang duhur, lingsir srengenge itu kira-kira kalau berdiri begini, ini posisi matahari wis mepet di sebelah kanannya. Kalau kita di sebelah kanan ini sudah mepet ini, sampai pas matahari itu berada di atas kepala. Dan itu setahun itu minimal 1 kali atau 2 kali. Tahu bayangin sampean? Matahari tepat berada di atas kepala kita pada waktu duhur, setahun itu minimal sekali atau 2 kali. Di antaranya bulan Januari dan Februari. Itu seingat saya waktu saya ngaji falakiyah seperti itu. Ya sampean pengen bukti ya kono gawe tongkat itu. Nanti tongkat itu pada jam-jam tertentu itu tidak ada bayangannya. Ya di atas, pas duhurnya pas itu loh. Itu pas posisi matahari di atas. Di atas benda ini tidak ada bayangannya. Ada, cuman tidak sering. Mana sampai ngamati matahari bulan-bulan ini keluarnya dari mana? Nah, saya tahunya begini. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, matahari posisinya itu di di selatan Khatulistiwa. Makanya nyorote ngono. Ya toh? Tapi kalau Juli sekarang posisinya dari sini ke sini, seret. Ngono situ iki. Itu di utara Khatulistiwa. Lah sing iso ngitung kaya kowe ngilmu astronomi, kajian falakiyah. Mbok kowe itu gejala alam yang normal itu. Oh, ya nek sampean ning guyoni ya men anu lah. Sekali-kali sing lor kesorotan ngono ya. Dadi mojok rono karo mojok rono. Iku delengen. Sekarang ini posisi matahari ini bulan apa ini? Agustus. Posisi pasti kalau esok hari sinar matahari tidak dari sana, tapi dari sini ke sana. Sorotnya. Nek gak percaya titeni esok anggerono matahari. Esok kae lho. Sinar pertama iki lho masih dari utara ke sini. Matahari ini ning kono.
Lah sing aneh iku, matahari keluarnya dari mana? Dari mana? Matahari itu keluarnya dari dasar laut. Ngono sih delengi ning laut kae kok ibarat matahari ning kok bisa jendul ya. Iya, Bok. Delengi suhai tajak ning sarang kowe. Kelana matahari ning kemetu. Bareng deleng lho, matahari ini kok ngisor laut bangun iku. Ya metu ke laut kene. Ya metu to, tapi kan saking jarak pandang ya yang panjang. Lah beda maning nek sing kok dhuwur gunung. Nah, beda maning. Tapi nek sing ngisor nek nang laut genah iki lho. Sidik ini berarti ya lha kepiye? Ya urung ketemu sih wong urung belajar fisika sih ya. Urung belajar IPA. Pun bismillahirrahmanirrahim wa tazulu lan dadi ilang apa al karahatu kemekruhan. Apa wa tazulu dadi ilang apa al karahatu kemekruhan bi guru bisyamsi kelawan amblesing srengenge. Ketika sore hari maka sikatan hukum makruhnya menjadi hilang. Wis bar buka ya wis ora makruh. Wahtara lan milih sapa Nawawi Imam Nawawi adamal karahati ing ora anane makruh mutlakan kelawan mutlak. Nah, menurut pendapatnya Imam Nawawi, saya urutkan dari awal ya. Makruh hukumnya melakukan siwakan pada waktu menjelang duhur sampai sore. Tapi menurut pendapatnya Imam Nawawi, ya ketika orang puasa baik fardu maupun sunnah tidak ada kemakruhan dalam bersiwak. Iki lho nek wis ngaji kitab dhuwuri ana nyeleneh-nyeleneh ngene iki. Sehingga kita ini enggak masalah. Ayel-ayelan ke makruh iku ora. Iku gak makruh lho. Sampeyan nganggo pendapatnya sapa? Nganggo pendapatnya Imam Nawawi. Dadi santai bae. Lah ini berkah go sampean. Saya pengen tampil bersih, tampil kece, cakep ngono iku awan-awan wong kelomprat mahasiswa kelomprat kejaba calanan lah ya patut cawadun kelomprat ambune basin lah wis patut. Nah ini gunakan pendapatnya Imam Nawawi. Wa utawi siwak ai siwak tegese siwak iku fi salasati mawadhi'a ing dalem telu pira-pira panggonan. Asyaddu iku luwih banget apane istibaban kesunahane ya. Lebih-lebih bersiwak itu sangat dianjurkan. Sangat disunahkan dalam 3 hal. Min ghairiha saking saliyane ikilah salah satu mawadi. Ahad dua utawi salah sujine salasa iku indata ghayril fami nalikane owahe cangkem min azmin saking meneng suwe. Nah ini ketika bau mulut seorang sudah berubah karena faktor diam yang lama, maka sangat dianjurkan untuk bersikat gigi. Sikat gigi. Tangi turu sikate ora gigi ning siwakan. Ojo. Siwakan kene arep salat iku sing nganggo kayu arok. Zaman dulu ya ora ana, pasta gigi ora ana. Siki nganggo pasta gigi. Ya padha bae sing mampu. Ya nganggone iki sing nganggo odol. Sikatan. Terus kila jarene kilhua utawi asmun iku sukutun meneng tawilun kang dawa. Yang dinamakan asmun itu berdiam diri yang terlalu lama. Malah wong meneng bae ambune kuwi basin. Mulai anggere wong poso ke ambune basin itu karena terlalu lama berdiam diri. Ngono to. Mbok nek wong poso kaya kuwi, nek ora poso ya ambune teko ora berubah. Ya berarti iki wong sing cangkeme ambune basin biasane sing ora tahu ngomong. Iya toh? Karena berdiam diri kan ini air liurnya ini enggak segera dibuang sih, beda karo wong ngomong. Nek wong ngomong kowe kan kadang muncrat barang kan? Nah. Muncrat barang ngono. Tapi ya kabeh biasanya akhir wong puasa ya awan-awan kaya kuwi wis biasa ya. Tapi nek hari-hari biasa ana wong poso ambune ora enak, iki kayak kadang-kadang enggak pede ya toh karena bau mulut yang sedang puasa enggak pede. Tapi nek Ramadan padha basine sih santai wae karena menjadi mayoritas bukan minoritas. Bismillahirrahmanirrahim. Wakila lan jarene kil iku tarkul akli mangan tinggal mangan. Orang yang tidak makan maka bau mulutnya itu basin.
Ngono sih, ana wong ramangan 3 dina, bau mulute kira-kira basin apa ora. Wa inna maqala lan angin pemesne ngendika sapa musuh ngendikane ngene wa ghairihi lan liyane ikilah azmun. Lias mula supaya mengku apa ikilah ghairi taghayyurul fami ing owahe ikilah cangkem bi ghairi asmin kelawan tanpa menengkang suwe. Contone ka akli diwirihin kaya mangan perkara sing duweni bau karihin kang den sengiti. Maksudnya begini, berubahnya bau mulut itu tidak hanya sekedar berdiam diri, tapi juga dipengaruhi oleh faktor-faktor lain. Contoh nih, sampean bermangan pete, bermangan jengkol, apa meneh bermangan cecek bosok lah itu jelas sambune ya badhe. Ngono ya. Lah ini juga dianjurkan untuk bersiwak. Cecek bosoke mau anu lho, improvisasi. Yang sering itu bau mangan brambang, mangan bawang, mangan pete, mangan jengkol. Ning iki enak-enak kabeh, tapi ora kabeh wong doyan ya toh. Saiki apa maneh? Jengkol kira-kira jengkol karo pete. Paling akeh sing paling seneng kuwi jengkol apa pete? Pete. Ya, nek jengkol ora pati ya. Tapi nek wis dadi semur jengkol akeh sudah seneng ya. Nah, bau-bau ini itu bau-bau yang tidak disukai oleh banyak orang ketika di ruang publik. Nek padha mangane ora masalah, tapi ana wong siji bar mangan pete ngono wadon sisan ngono kumpul karo mabuk pete kira-kira go diomong karo wong semono kae mesti diomong kumpul. Hah, apa meneh kaya suha bermadang ngene iki ya. Ono bar mangan apa ngono. Pamer jane. Utawa brambang. Lah sing repot iku ini memang wong ora kabeh wong pe seneng brambang, tapi ketika makan daging sebaiknya itu juga makan brambang. Saya malah pernah membaca sebuah tips begini. Mengapa orang Arab itu jarang kena stroke? Meskipun ia makanannya itu wedhus siji dipangan wong telu ngono ya. Sampean kira-kira ayam siji dipangan dhewean entong kira-kira calon maratuamu gila apa ora ya? Mas, sampean wedhus siji karo wedhus siji kok wedhus. Apa ayam siji utuh jago dipangan dhewean kira-kira. Ngono kira-kira maratuamu ya kaget sampean ngono. Lah ning Indonesia kuwe biasane ki jago siji cukup nggo wong sedukuh ya, segrumbul ya. Ya ora. Ya contohnya saya gini, selamatan kue menune soto, ya toh. Soto ki kan paling mengundang wong sepiran tonge ayam ya paling dhuwur-dhuwure loro. Soalnya apa? Soalnya sotone ki ora langsung bau badan apa spiwi tok dilebake ora, model sipir-sipir kuwi si akhire terus cukup iku pite siji nggo wong. Sedesa, ya iku mau. Pinter iki istiate wong Jawa iki. Ngempani wong akeh ning ora pati ontong akeh iku gawe soto, banyune sing akeh, bumbune sing akeh, pitik ndur, siji ngono be ayam, sayur lah jan murah meriah. Beda karo wong Arab. Wong Arab itu salah satu tradisinya nek syukuran mesti mangan sego bukhari. Utawa sego kebuli. Dadi ki wedhus siji ngene iki, sing utuh ngene kok kene sego niku. Ngono lagi rantong iki ya dibuang ning sampah. Coba ning kene, turahane tak goreng atau hiria pondok putri ngono kira-kira. Ungkung semene kira-kira pada gila kabeh ya. Iki sing wedhus apa ora? Aku jajane masih penasaran aku. Aku sampai duwe niat iki, sok mben nek aku haji. Aku arep niat karo bolo-bolo iki arep tuku wedhus siji. Paling tidak seumur sekali pernah ngadepi madang karo wedhus siji kaya ngene iki nek deleng nang YouTube ning apa wong Arab malah ora wedhus. Ontak, ontak kaya ngene iki gedhe ngene iki barengan kowe ya mangane muter ngene iki jamuan besar ngene iki. Ngene iku ya teko ora entong ora. Bar kuwi jare ya dibuat. Aduh ini dibuat maring Indonesia to enak ya. Ngene. Ning kene ora ana iku. Ya lamun ana juga biasanya orang-orang Arab. Ngono ya. Nek
wong kene ya iku mau pitik siji nggo wong sekampung ngono iku. Padahal jane entuk sesuwir-suwir ya, tapi enak yo. Sampeyan seneng ra karo berkat? Berkat itu sangat bergizi loh. Ya ana tahune, ana tempene, ana soone, ana terine sithik, ana iwak pitike sithik, ana klubane, ana ya. Iku full gizi iku. Lho zaman semono, zaman waya paceklik kuwi selamatan itu sangat menunjang fasilitas gizi kita. Jadi madang kuwi ku wis masyaallah geramane selamatan dienteni ya toh. Saiki alah berkat iku cah saiki ora doyan ya toh. Bocah saiki doyane nggo apa? Soalnya saiki memang tuke ora berkat sih. Model gawane iku kaya roti hatari sebungkus karo teh botol. Ngono kan saiki. Zaman dhisik kan ora. Sego karena peradabannya di waktu itu ya memang makanan itu sangat berharga. Cara saiki dikai apa ya jenenge cindera mata pernikahan pok aneh-aneh saiki. Apa ana saiki cah wadon sampean-sampean kuwi renggone wong kancane nikahan baline digawani berkat. Sore ya, ngono kan isin kan, nggo berkat kan isin kan. Tapi nggo cendera mata kayak apa kadang-kadang isi kayak macam-macam lah ya. Ngono. Mane sesuai dengan kreativitas kawan-kawannya. Tergantung itu. Nek kadang ono sing cendera matanya sebuah buku karyanya sendiri, ngene iki mantep ya. Ngono. Ono sing centong, ono sing lah ya centong kaya tulisane kayak to. Ngono iku ono gelas mug ngono tulisane. Niku saiki kaya kuwe. Dan itu bisnis menjanjikan, Ora ana anu ya, cendera mata berupa kuota internet ngono kayane wis. Undangan harap dibawa nanti bisa ditukar dengan kuota internet ngono kayane akeh sing undangan digawa temenan iki. Maka itu harus harus ada trik biar kawan-kawannya pada datang ya nek undangannya ditulisi ngono. Tidak menerima sumbangan tapi undangan harap dibawa bisa ditukar 1 kuota internet, 2 ngono. Door prize ngono ya, door prize kowe era 1 umroh ngono, 2 wis kane teko kabeh ngene iki ya. Makanya ada pertanyaan begini, bagaimana hukumnya nyumbang? Nyumbang itu sesuai dengan perkembangan zaman itu kayak semacam utang piutang, ya toh? Padahal jenis nyumbang kan itu taqarruban ilallah kan? Ya wis bebas, arep nyumbang kok dibalekke yang ngono ora yang ngono, tapi yang terjadi realitas di masyarakat, aku nyumbang sampean bae dhisik kowe gula 10 kilo, mosok nyong duwe gawe disumbang 5 kilo, iso padu ora? Iso. Padahal kan kalimatnya nyumbang orang utangi beda nek tak utangi ngono ya beda. Ini kadang-kadang salah kaprah. Justru malah ning kampungku malah ngeri maning. Sampai tanggane arep digawe iki ditawani, sampai tak sumbang apa? Sapi. Disumbang sapi. Malah ono sing keren maning, apa? Tak sumbang orkes gelem. Orkes. Lho dangdut. Kowe lan kene balekke ya nek pas di duit, ora di duit. Mumet kan? Nek ning Nganjuk yang saya pernah lihat langsung di kampungnya Dek Koko itu, angger tanggane arep bangun omah kae tanggane iki nyumbange iki semen, pasir, ya bata ngono iku. Tradisine kaya kowe. Dadi gawe omah kowe kira-kira woro-woro nyong arep bangun omah, kayane kok tanggane padha moro, sampean njaluk disumbang apa? Penak iku gawe omah. Nek wong nganten wis biasa ya disumbang. Iki gawe omah disumbang. Aku weruh ning Jawa Timur. Aku gendeng serampunge, aku semen sak rampunge ngono. Tapi tradisi itu nanti bergantian. Penak itu. Apalagi untuk keluarga muda yang belum penuh dengan fasilitas kena nggo anu iku, kena nggo kredit iku ya. Hidup-hidup apa ya? Ya utangan ngono. Pun Bismillahirrahmanirrahim. Min saumin saking brambang wabasolen lan
bawang putih, wa ghairi malan liyane saum wa basol. Wasani utawi kang kaping pindho iku indal qiyamina likane tangi, ail istaiqadhi tegese tangi minan naumi saking turu. Ya, yang nomor 2 sangat dianjurkan bagi orang yang bangun tidur untuk bersikat gigi. Wasalisu utawi kang kaping 3 iku indal qiyami nalikane jumeneng ila sholati maring salat fardhon iku salat fardu au naflan utawa salat sunnah. Baik salat fardu atau sunnah maka disunnahkan untuk bersiwak. Wa yuta'akkadulan den kukuhake apa siwak aiden kelan maneh fi ghairi salasati ing dalam saliyane perkara telu al madzkurati kang den tutur mimma sange perkara huwa kang utawi ma iku madzkurun den tutur fil mutawwalati ing dalam kitab kang den dawa-dawakake pembahasane. Contone dianjurkan untuk bersiwak kakiraatil Qur'ani kaya maca Qur'an wa isfiraril asnani lan kuninge pira-pira untu. Nek untune wis kuning kowe, wa yusanu lan den sunatake apa ayan wiya yen to niat sapa wong bisiwaki kelawan siwak as-sunnata ing sunnah. Berarti niate siwakan piye? Nawaitu piye niate siwakan piye? Ayo. Nawaitu santri lho sampean lho. Ayo. Nawaitul istiyaka sunnatal lillahi ta'ala. Ya meskipun ora ana panduane karang-karang dhewe niat ingsun sikatan krana sunnahe pangeran. Nawaitul istiyaka, nawaitu niat sapa ingsun al istiyaka ing gawe siwakan sunnatal lillahi ta'ala krana sunnatan ing sunnah lillahi krana Allah ta'ala. Nawaitul istiyaka sunnatal lillahi ta'ala. Ya harus niat. Soalnya nek niat lebih entuk ganjaran, nek ora niat ora entuk. Wa ayyastakalan yen to siwakan sapa wong biyaminihi kelawan arah tengene iki wong ketika bersiwak di arah tengen arah kanan. Wa yabda'ulan ngawiti sapa wong bil janibi kelawan arah al aimani kang tengen min famihi saking cangkeme iki wong dari arah tangan kanan dulu. Wa ayyumirralan yento nglakokake sapa iki wong wa iki siwak ala sakfi halqihi ing atase atap tenggorokane iki wong miraron kelawan bola-bali. Jadi atap-atapnya ini juga ikut disiwaki. Apalagi lidahnya jelas. Lidah itu kan biasanya sisa-sisa makanan yang menumpuk itu nanti akan terasa tidak nyaman. Latifan kang lembut wala karosin lan ing atase pira-pira untu. Wala karosi adrosi lan ing atase pira-pira untu bame iki wong. Begitu juga ini gigi-gigi yang untuk mengunyah itu juga dibersihkan. Makanya faedahnya siwak itu di antaranya itu adalah satu ya yang saya ingat itu bisa menyebabkan orang yang bersiwak itu menjadi cerdas. Yang 2 hafalannya kuat. Oke, hafalannya kuat. Yang nomor 3 itu fasih. Oke, nek wong ora fasih-fasih iki kon sering sikatan. Begitu juga orang yang bersikat gigi itu nanti jelas bau mulutnya akan tidak bau ya, mulutnya tidak bau. Begitu juga pandangan matanya tajam. Oke, sing kacamata nek sing sering siwakan. Ya, karena mampu itu rahasianya. Begitu juga bisa ini menghilangkan dahak dari otak, itu sikatan. Begitu juga bisa ini memudahkan keluarnya nyawa. Ana wong sakaratul maut sulit. Nah, sikati nganggo siwak. Nek ora mati urip. Pilihannya cuma 2. Nek mati ya cepet, nek urip ya waras. Ngono iku. Itu. Begitu juga mardhatun lirab jelas. Malah yang menarik itu ada 2. Orang yang rajin bersiwak akan hidupnya akan dimudahkan dalam rezekinya. Saya kurang tahu. Tapi nek tak pikir-pikir bener. Saiki ana wong nglamar kerjaan sikatan bersih ngono terus akhirnya interview sing nguji yo akhirnya seneng. Beda karo
Sing ana wong ujian ora sikatan, kira-kira ditampa sing ndi? Kita pikir-pikir ya masuk akal. Iku ora reka-rekane nyong bae. Nah, ini yang terakhir ini, kamu percaya atau tidak silakan buktikan. Salah satu fungsi orang yang sering sikatan dan siwakan itu adalah memudahkan jodohnya. Ditulis kowe esuk ben kowe akhir ora payu-payu kowe tulis. Oh ternyata nyong ora tahu sikatan. Tak pikir-pikir ya bener ah. Saiki ana bocah wadon utawa calane ora tau sikatan. Seneng karo bocah wadon ya, Mama. Nyawang dhewe wis gudalennya mlayu dhisik ngono. Pikir-pikir, wah ono wae ya ngono. Sampai ke situ. Tapi ini persoalan hikmatut tasreh, ada itu. Maknanya ada. Masih banyak lagi lah. Silakan. Di samping itu yang paling inti adalah mardotun lir robbi. Ya, orang yang sering bersiwak itu mendapatkan ridho oleh Gusti Allah. Jenenge ridho iku bahasa Indonesiane itu dicintai. Rela di apa ya? Nek ridho itu ini seperti hanya ibu bapak kita itu ridho dengan kita. Meskipun kita ini banyak keburukannya dari zaman dulu sampai sekarang, kita tetap dianggap menjadi anak dan kasih sayangnya juga masih sama. Orang ngene berubah itu bukan. Itu kalau orang ridho. Maka ridhoi konsekuensinya hal yang buruk pada diri kita akan ditutup-tutupi dengan sesuatu yang baik. Sama juga orang itu kalau cinta, maka kekasihnya melakukan sesuatu yang tidak baik akan segera ditutupi. Maka cinta itu butuh pengorbanan. Di antaranya gue nutupi kekurangan. Kayak gue sing tak omong ke wingi. Saiki wong bojo kuwi ora cukup sekedar biaya untuk hidup, untuk makanan pokok dalam hidup, bukan. Sekarang itu bertambah. Ya, kehidupan dalam berkeluarga ini ada tambahannya. Tidak hanya sekedar makan, minum, pakaian, rumah, itu bukan. Ada tambahannya apa? Kuota internet. Iya ta? Saiki butuh agar rupa ono sing arti BA saiki. Ono ra kira? Mak muda arti BA kira-kira ono ra saiki? Jarang saiki nganggo HP jadul kuwi diomong wong terus ya mau ya. Wis zaman kayak gini sing nggo HP jadul bae suarane sing kayak lah cementeng kayak gini ya. Saiki bisa Android kabeh. Faslun fi furudil wudu wallahu a'lam bissawab. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman walhamdulillahi ala kulli hal. Al-Fatihah.